Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah lur. Wah, dondong lur. Wis tuwi ngene lur, meh mateng lur. Oh, lur. Tuwi ngene lur, mantap lur. Oh, lur, meh mateng lur. Mantap lur. Mantap lur, mantap. 05 ini lur. Mantap lur. Iki pentile sudah gede-gede lur. Oh, lur. Iya sudah gede-gede. Iki bono piro lur, 9 apa 10 lur. Iki cilik. Iki udah nomeh cilik-cilik lur. Iki 3 periode lur. Sini pentil. Yang pentil-pentil cilik-cilik lur. Ada 3 pantek, 3 tangkai lur. Siji, loro, telu, 3 tangkai. Terus di pentile sing semene iki satu tangkai mungkin gak 9 ya 10 lur. Akeh lur. Ini jenis sakene. Sak tangkene sih habis tok lur. Sing meh mateng. 5 tuh itu meh mateng. Mantap lur. Mantap lur, mantap. Meh mateng meh 05 lur. Lur. Iki semeh do mateng lur. Iki kita mau sendek lur. Dimana jeng dipol mau lur. Iki seluruh peng piro ya niku. Peng piro ya wis panen dhisik wis panen. Peng pindho peng telu ya lali aku lur. Peng pindho yang telu lur. Oh, peng pindho lho insyaallah lur. Panen pindho kita lur. Iya peng pindho lur. Dalam kas yang telu iki. Sekapat iki 5 berarti wis peng 5 arep somben lho sing wis wotok iso yang 5 lho sing panen peng pindho. Iki rencana peng telu iso somben. Mantap cedhik iki lho foto. Video tasone planter pack iki lho. Mantap lur. Iki lho rasane enak lur. Iki lho. Iki ati panur. Bijine tak tandur nah iki lagi diluk pakai rasa sis kembang lur. Mantap lur. Ya lur, sampai di sini dulu ya lur. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.